Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel YouTube Keluarga Mas Bobi. Halo pemirsa, gimana aku mulai sholat sih. Tekan memang maghrib karena aku antri ku pemirsa ngisi bensin nang pom Mbak Roma cedek mendek dian. Terus aku alun-alun barudan windik mangkate ae aku mbopong jujur, untungnya aku nggo selendang ya sayu ya. Dalan ae wis kadung kejebak ya, untungnya aku nggo jas hujan ya. Jas hujan ku tak jemuri pemirsa ngguri. Terusan tekan wis sampai tekan nggon lah. Ku udan deres ngono. Dadi Tante Dewi sing ngarep, terus Mbak Isma, Mbak Dian, aku, terus sing ngawal nguri Mbak Seripah. Tekan kono cucu turu lah, pembukaan makanannya kan mang mie gelas mang yo mie diseduh yo. Lah iki nggo cucu tek turu aku ngono nek cucu iki memang condek motae wayah turu awan tapi sepine meneh tak piye-piye aja sampai keturunan jalan ku turuan nang kono sedhelok lah aku ngono. Lah iki mau makan pembukaane mie nang bocah-bocah. Terusan tak weno ponan-ponan kok wis do bar mangan ngono. Wis do wareg yo aku ngono. Terus aku diceblek. Yo sik dulure Mbak Puji lah, sik dulure Mas Andre yo suamine Mbak Puji sak batane kono. Terus sampe pas sampean anak-anak turu ngenteni anake sampean tangi kok blodot, aku diomongin tak pangan pemirsa terus wis aku dipaksa kon mangan asem-asem Mbak iki. Mbak Puji wis Mbak aku mangan mie. Ayo mah gak oleh. Aduh tuh mangan yo aku mek ngimbo sithik pemirsa nggo ben gak kecewa sing duwe acara Mbak Puji yo ngono terus yo wis sama aku mangan dadi wetenge yo isih wareg entek nopo mini juju ngenteni Dik yo kuwi yo tak jarno sik ngenteni Dik turu rada suwi pemirsa aku mangan Dik ben Mbak ben turu sing budene Mas Andri ngono yo wis iki ketak jenenge suamine Mbak Puji Mas Andri ala ketemu pemirsa mari selama aku di bojone Mas Santo iki mang ketemu soalnya kan pemirsa sing sering rene iki wong kerja yo gak iso kadang bodo bareng Mbak Puji rene gak iso iki tak pangan terus aku wis gak mangan asem-asem dipaksa kon mangan Mbak Puji yo wis aku mbok sithik yo gak ngajak langsung gawe terus adik sik mangan deh kok yen gak mangan mie es piro lah yo wis aku yo ngecewakno pemirsa. Lah tak tani kok jujur wis kadung disedot kan aku gak ero pemirsa nek dikeki mie bukaan iki mau bocah-bocah nek ana sing gak gelem asem-asem pedes sing wong jenenge bocah yo nek wong dewasa ngono oke-oke ae. Lah iki mau pengen jujur sik tekan omah sik resik omah sik lampu terus ya lampu wis tak kakno kamar urung tak kakno tak jabuti kabeh terus ya wis ki aku kita unboxing jajan dari Dek Kenzi kita buka pemirsa kita apa-apa aja pemirsa itu pemirsa sik tak melap ya pemirsa yo sik tak melap. Iki kita buka jajane toko Mas Kenzi. Aku lagi iki pemirsa nang dolanan Trisinang, desa Trisinang iki. Mari yo apa-apa yo jenenge Mbak Puji penanam mesti tetep bodone nang kene, ndekne tetep ngalai dolan rene. Lah, kuwi winginane aku kecelek terus karo Mbak Puji yo wis Dek gak apa-apa, aku mari apet buah Garut. Dulu-dulu Mas dulu bojone Mbak Puji. Cek buka iki jajan terus iki mang ya Allah iku lah Mbak Puji iki wong iki nganu pemirsa ndulure Mbak Tei wis adek kok nek nangis jujur wis saiki dikempesi kok sepulne iki digawane siji terus mau digawane sayure engko tak mete pemirsa ini iki mang aku gak ora nek ana segone gak apa-apa di tangannya keman diyangai Mbak Seripah di Risno iku cucu wonge turu Mbak wis padha-padha kabeh siji tok kabeh Mbak Seripah ngono
Ya wis tak tampani. Aku ki mau ngecewakno pemirsa. Kok mang asine iki mine jujur lah, jujur turu suwene mbah mang. Lah ngenteni kok blodot aku gak ro nek ana mine mang. Ceritane. Oke nasi kuning pemirsa. Nasi kuning, ayam, terus orek tempe. Aku gak ero ki mang yo tak bulano jujur gak ero pemirsa. Ya tetep ana segone cuma apa jenis jujur wis kadung nganu. Aku gak pilih ana jenis pikiran blank. Apa tak dulangno kono ndek kadung nangis, aku ngenteni aku ngonten sik tak buka aku nangis, aku yo ngono wis. Iki nasine kemang iki jajane ngene iki pemirsa. Umume utang yo piye jajane. Jajane mang jujur jajane. Semua pembawa acaranya kenal apa karo tante gini ya. Oh, iki ana marshmallow juga ana ring-ring. Karo pemirsa. Oh, ini jajane memang ngono apa pemirsa? Jajane tas cilik ya apa bisa. Kita ada minggu pemirsa. Itu tak ada ini, cuma tak dulu pemirsa seperti apa jajane umumnya kita orang dulu. Cuma ibu pemirsa, kue tarik tak ubuk nih pemirsa. Tak ubuknya, aku yang tak ngerti loh. Asam-asamnya memang mau di mana nih? Aku yang lagi potongan. Ini, gak potong cucu tak bilang pemirsa. Tasnya api, dibuat dapur pemirsa. Kue tarik tak ubuk. Ya aku keras ya, tapi pineh. Kon ora tak ubuk mangan bisa. Iki tak ngetes pemirsa. Aku yang ndesek wis bojo marik-marik memang. Cuma apa jenenge? Terus aku kudu kerokan tak keroi terus ya disimpenan urang barang urangnya tak simpen pemirsa. Masak susuk busuk apa tak tuh kalau susuk soalnya saya dua semasem ya aku nek dewean iki kadang sedih pemirsa ya ini kadang masalah nomor kok jajan bodong kuwi sing tak masalah tau ada yang tak sapa sing dolan jenenge jajan bodho sing dhewe-dhewe ya gaji misalnya yo lali papan yo tapi aku yo sulasik ngadek gawean sik lagi mikir jangan aku pemirsa Dudu wis gak sabar ngenteni tak unboxing wis nangis wis tak dulang sik. Kono darah gampang mosok didang yo syarat sesuk yo iso. Kadang ngono bisa aku tak dandang. Oh kadang kali aku sejak aku ngerti dhewe kan pemirsa kabeh hormon iki mari lemu. Memang ternyata bawaane cah mungil ya awake cilik ya lemune kan yo ngene iki ngono. Iya. Hawane kudu mangan. Wis tenang. Kabeh hormonal iku. Sepenting yo ben positif lah ben ketok lemu ben aku cungkuriku bau bisa. Kita ngesek asem-aseme. Nek anget-anget aku dipangan neh ben gak mampu pemirsa. Nek ala pengarane ya masuk iki jarang mampu cuma tak anget neh ben tambah awet. Ya, misalo gak kepak isek-isek yo urung ati kepangan kan iso engko didang nang kene dienggo sarapan ngono guys.
Masem dari iso tunggu sarapan wis setengah. Aku bisa tak ngeten dhisik. Mampu gue mang. Ya aku mau tekan rumah iki yo. Pas azan maghrib, pas langsung wudu sik soalnya kan jangkane metu maghrib kan singkat pemirsa karo isya. Di ya wis terus aku ngopen cucu terus dulang terus saya meneng terus aku akhir nonton ya mang lah jadi pada umumnya seperti apa itu aku tuh orang datang biasanya kan aku nek untuk jangan apa kadang kalau mae gas desa ya sedekah bumi atau acara apa kadang digani jalan aku kadang langsung tangan lagi makan aku laran sik awake rada rumba-rumbu kalau anak pemirsa awake dimasuk angin sampai diceluk tonggoku apa njaluk kresek ya aku mbak nggih mbak kenapa mbak lah awake kudu anu mbak aku ngono tak kerama pokoknya tak keramasi lagi aku kerokan kene pundak pemirsa ora dulu dek bengi ngono kadang kalau iki momong bocah yo pemirsa melek tengah wengi nunggone tak tunggoni ku yo ora pratego pemirsa kita pateni kamar mandi kena apa nek pitik do mlebu kandang kuwi do tukaran pemirsa winginane di apa tonggoku kan asiran du blatong ana acara butuh pitik ya pe dipanggang barang bebancak nompong tapi tak sudah loro iki sak wakeh mbok kadang kalau nek telur ayam asli kadang kalau memang gak mesti kabeh netes tak cupuk piro tak nggo lawuh jujur terus sebagian tak dol kadang pemisah kadang ora tak dol lagi aku di WA tonggoku senengane telur ayam kampung kan gak dipitik misalnya aku mbak gelem mbak aku telur ayame ana pira tak sudo papat mbak tak tuku mbak nek gak ngono kadang kala yo aku ditakoki bakul beras langgananku Mbah Tim kadang kala kan duwe pitik kampung ora nduk kadang kala ana sing golek bisa sampai kita ngomong-ngomong wis napa bisa iya pe karo ngerok sego pemirsa sego kus bandulang jojong niki kan juju glemes banget wis banget dadi tak so tak tutup ya terima kasih ya buat saran pemirsa ya top tenan pemirsa anu tipe sudo ya tetep bisa ono tapi sudo tak keruk es gini pemirsa tak keruk pemirsa tak keruk berjujur semangat salah mangan yo gampang males kok ini sambil kuoset aku gampang misalnya awak kurang genah ya wis nyambel nek gak nyambel yo tuku ngono wae ini masak teneman terus masak masak tak perlu cucu mana yo awas korone ini Pak Pujian aku nek cuma ya nek cuma cucu tak yo 2 gelas bisa orang gelas masak 2,5 dan kurang sesuk apaan pun disambel lawas sama bengi iki dintek nasi sarapan saya astagfirullah
soalnya panas. Ropos pemirsa. Tak komsek pemirsa. Tak komsek. Deglek. Oke pemirsa, pemirsa, tak tutup dulu, harap istirahat. Yo perjalanannya yo rada adoh iki mlebu pemirsa. Selamat ulang tahun Bu Adik Kensi, yo tambah pinter, tambah pinter sekolahnya, tambah disayang orang tua. Semoga suatu saat nanti bisa membanggakan orang tua. Pemirsa, tak tutup dulu. Terima kasih. Pokoknya aja lali like, comment, subscribe, keluarga Mas Gobel, mau lali bersun cover. Mohon maaf jika ada tutur kata yang salah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa pemirsa.